Wedi wong iki ya lagi meteng. Lah kok kabeh-kabeh? Iki neno le meteng sing mlentrung nggon punuk. Piye arep nyekel ora? Nyekel ora? Rasa dicekel engko nek wis surup ora mulih tak cekele. Oh kaya pitik. Iya. Iya. Wah. Wah, monggo. Oh, Mas Suryo SRM. Saking Sakdilen Terminal Gedangan. Oh. Monggo, Mbak. Nggih. Tapi sing nyanyi nyuwun Mbak Elisa. Oh, Mbak Elisa nggih. Mangke gampun. Lagune napa, Pak? Oh, lagune Kartoyono. Wis tuwa kupinge semper. Napa ta? Kartoyono dengkulmu melocot ku. Kartonyono. Napa Kertosono. Kartonyono sih ya. Sing ler niku nggih Kartosono niku kok. Ning niku pakai keyboard. Ning kuwi sok ning Kartosono. Ha iya monggo urusane sing do nampa dhuwit aku ora melu-melu. Ya wis ngeri iki. Nampa dhuwit lho. Ha iya. Mengke gampil. Heeh. Anggere iso bis rak ya tekan kono. Ya. Mengke pun gantos menapa apa kita. Lah iya, saiki Sinom Parijoto dhisik, Mbak Tati. Mau Sinom Sesideman kalih napa tunggale wau? Apa? Wonten 3 to? Ana Sinom Parijoto, terus Sesideman. Ya. Terus gelenikan. Warna-warna pokoke nganti akeh banget mumpuk iki. Ya. Wis tok nyanyekke kowe tok wis apa-apa kuat ngono. Oh, Sesideman. Saka sapa? Saka Mayangkara. Anoman iki. Anoman. Nggih ajeng napa? Oh, Anoman kok ireng. Endi? Oh, Anoman obong, bener. Bener. Ning kalih Simbah. Heeh, karo Simbah. Nek Sisiose napa? Lho kok Mbah sapa to? Lah ya sakarepmu arep Sesideman kok arep Sinom Parijoto sakarepmu sing njaluk kowe akeh banget iki. Oh, kabeh njaluk kowe. Jenengan njaluk napa, Mbak? Kembang rawe ya Tatin. Tatin. Nek jenengan njaluk apa? Sak omane. Wis ra oman wis entek-entekan. Mosok semono ora oman. Gitu aneh kuwi. Sithik wae. Ya nyanyuwil. Lah apa to? Kok nganggo nyuwil kaya gula Jawa. Nggih menika Sesideman enten kalih to, Pak. Iya. Sesideman nggih. Nek ajeng Sinom nggih. Ngap Mburi ya jembar sure. Dekno kok muni ra oman. Aku mburi arep apa? Arep apa mburi? Pun sak kersane. Ya penting ke kelas. Arep apa? Arep. Ya ora nolak aku. Ya mengko ya. Mengko. Ayo apa saiki ora. Teneh left. Apa wi? Left. Left. Heeh. Lah nek saiki oh. Siaran langsung. Lah iya. Langsung jaya kaya bis. Iya. Arep apa Sinom Sesideman terserah. Nggih. Rasa digoceki to, kok ket mau digoceki. Benake to, Mbah, iki ucul iki lho, benakno. Ayo. Wong di ngonoke kok aku kon nyonggok penitine gegeden. Hah? Lah, iki ora gegeden ya. Heeh. Cepet benake nya. Wah, lah ya kaya ngono. Ayo. Jare mau pilih mburi. Wis ngono. Kok ming gemermeng ki apa? Kaya suwe-suwe luput ya. Apa? Kayak apa? Luput piye? Kok luput piye? Rasake bruwet-bruwet kaya terus ngantuk kayak aku. Nang burine iki ono semringah to. Biasa kok. Sayangan wis takono to madhep rene wae to. Ah, ini nak kita semringah. Ngapa umi-umi wae lho? Kok umi-umi? Andonga kok. Ndongane piye? Ben oleh kowe. Waduh gayane aku nek oleh Tatin tenan kaya lombok temumpang tahu. Wah. Lah, lomboke sapa? Kae aku. Lah iki lomboke bosok iki. Weh, nek dipepe mas saya pedes.
Lombok bosok to edan kok. Lah wong wis ra ono lho. Iya. Nyelat suwe ya ayu bocah iki. Oke biyen nek kowe kok ya. Kowe biyen ora? Oh apa? Biyen kelamu Kok kowe ngerti, kok ngerti cilik-cilikane apa? Cilik-cilikane ngerti. Oh. Sok dolanan ning buriku kae urang nganggo apa-apa kae. Ora nganggo apa piye? Lah cah cilik to. Terus tak cawe ngono terus tak kei sandangane bojoku. Kok gegeden. Cah cilik kok ya. Ayo, Nduk. Saiki piye nek ra nganggo ya? Iki bengi-bengi rasa ngomongke kaya Lah ngopo lho? kuwi menimbulkan efek yang menyedihkan. Bukannya kamu suka? Menyedihkan ki mergo kowe ra iso apa-apa kuwi. Mboten ngoten, Mas. Mboten ngoten. Ragate. Ambek dina njaluk pupur wae. Apa goleke mil wae gak kandel. Mil. Ora ngerti. Mil ki semen putih kae mil. Putih. Apik to? Kok nek kaya Anoman? Kaya Anoman. Aku yo kethek yo. Nek kethek apa duwe buntut? Duwe. Lah ndi? Ndi? Ora nek. Ora. Tak delikke. Ndak dong dolanan cah cilik-cilik. Kaya buntute iki apik-apik to. Buntut kethek. Ah iya. Kok cah cilike nganti seneng kaya apik-apik to. Lah nek cah cilik iki buntute wis poleng-poleng kok. Bocah cilik iki mesti buntut apa kutuk? Kok kutuk? Kok kutuk to, Mas? Wong sisike wis ra eneng kok kutuk. Ketake ana sisike lho. Aku kulino weruh iwak wong aku yo melu golek wedi kok. Nek golek wedi teneh cilik. Cilik. Aku delo-delo mentas kok. Lek neng banyu ora suwe kok ya. Lah iya to. Nek angin duduk piye? Nek angin berdiri wae lumayan. Duduk kaya sarung. Ora cilik ya. Ora cilik. Ora. Sok mentas. Mentas. Sing ana nek jak omong ngono iki bingung. Iya. Bingung Mas aku. Iya. Sakjane dalam lubuk hatiku. Heeh. Iki yo seneng. Heeh. Seneng karo? Karo sapa sing tak depi? Ning Ning apa? Sing wedi dhewe siji aku. Sendi? Kae. Kur ngemil kacang bae. Ayo engko susu rak mbeker. Weh. Nek rombongan Anoman. Iya, Mbak. Ayo, Atin. Wiwitane anderek sang pekek. Ngapa mantuk-mantuk? Anderek sapa ku, Mas? Sang pekek. Ah ya aku pekek kok. Pekek apa pekok? Pekek merdeka. Ya padha kendire ngono ya. Bagus kok ngacung ngene. Aku mbayangke bagus ngono lho. Nek lewe bagus ora. Ning nyenengke. Nyebai kuwi. Ayo nek nyebai iki sesuai nyenengke. Apa? Mah lali to. Lah diijen-ijen lho. Lah ukur ngijen kowe kok ora oleh. Wong ngijen ki sengara weruh kabeh mesti sithik. Ning bener. Sengara. Aming dinjene kok ora entuk. Wong sengara weruh kabeh. Ha iya to. Ayo mbok rasa nginjen no aku gelem kok. Ha iki. Sudah mulai detik-detik ada harapan aku bakal saya melarat. Gini ra sembodo. Nek pengen ngindeki ya sembodo. Oh sembodo. Ya aja melarat. Bawa iki aku seneng iki mesti saya ra krungu. Hai, napa Pak? Ayo.
Ya tok nggo kaya wae apa nek ngladeni Iya to. Saiki wong wedok kaya kowe iki bedhak ora gelem murah. Ora gelem murah. Benges ora gelem murah. Sing jeneng idep wis saiki golek sing kriting. Ha iya to. Oh. Idep kok keriting. Lah men iso cedit. Heeh. Iso nridil. Ora men trimo sak rambut-rambute. Heeh. Maksudnya piye? Ora men trimo rambut idep biasa saiki wong mesti wedok iki. pilih. Deloken iki sing ayu Orisa iki nganggo rambut idep iki ora lurus ning rada ngriting sithik. Mula kok ana sing mlengkung ngono bareng, Mas. Ora mlengkung lho, saiki rada ngene. Oh. Ngene piye to? Rada ngene lho, mlungker-mlungker lho. Monggo kuwi goleki angel rambut kaya ngono kuwi. Lah ya lek golek ngendi kuwi? Embos ana kuwi duwe ora ta kono. Kowe duwe rambut. Kepengin aku duwe. Mbak aku njaluk. Anggonku ki rung dipasang wen ridil kok. Maksud Ha saiki sanggul wae cemara njaluk sakwite. Lah kepiye? sakwite tenan Gede banget. Sirahe piye? Ayo sirahe ya semono kuwi kok. Terus gitu. Kang olah budaya Neno sawan menyang kota gedhe ya kene. Kene. jenengan Ajeng Mak apa? Ora apa-apa nek buah kok ya. Kok ngarani buah? Nek sego ra ento, nek buah ra apa. Wes aku tak terima loro sing bunder-bunder kuwi. Endi? Wi. Iki apa? Lho kok papat? Sik to. Kowe kurang ajar kowe. Kok sik to. Ora kok sike, mau muni loro bareng dijunjung tiwi kok muni papat. Mergane ling junjung wong loro. Ora. Ra jeruke loro edeng. Ora wae, ora. Apa yuk? Ora apa ya? Ora. Jeruke. Weh. Bendera terus yung-yung Neno selendang kuning kang saking ukir suara kurang permana ning wasis anggung marang bendara. Apa ya kok kelumat-kelamat? Lah kowe ngetke ya dadi aku weruh dadi ngetke to. Kok kelumat-kelamat? Apa enten ngelak? Mbok mimik sik lho. Engko kae putih. Lah karepe pengine apa? Kopi. Oh. Kopi. Kopi engko pahit. Wes dicampur. Campur apa? Campur apa? Endomelek. Kuwi untuk kesehatan, Mas. Iya. Wong kuwi loro kuwi jane ora apik nek dicampur. Lho kudune. Lho, apa kopi iki marahi melek kok. Lah terus Nek Indomelek marahi apa? luru. Ah, ora apik to. Oh ya dadi ra kompak ya. Ah iya. Kudune dombe dhewe-dhewe. Wah iya. Kowe ngombe sing apa? Aku to. Aku pengen melek ya kopi wae. Waduh lah aku le tok repot aku. Lah piye? Aku kan tidak sadar nanti. Lah kok iso? Iya. Kok sike kok ora sadari apa? Aku tidur Mergane ngombe apa? Endomelek.
Kok bahasane Indomel? Nek arep ora turu gantian wae. Apa? Aku sing kopi. Wis supaya ora turu, Indomel iki ya iso ora marahi ra turu. Piye, Mas? Nglesak kalenge. Piye? Ayo. Mripate kok muni ngletak kalenge kok tekan ngendi ayo? Pancen kaleng kok teng glethek. Kowe kudu sik Ndi aku ora weruh kok. Lha kowe iki marek aku umpama ngletak kaleng. Heeh. Ha iki ya umpama kaleng teng glethek ki ora apik. Kudu ditempatke ning bak sampah. Kebersihan. Ngono lho. Iya, lah ndi kalenge ra ono. Kok ngemat-ngematke kene ngopo? Wis ganti bathok weh. Ganti bathok. Nggih. Mboten saru lho man iki. Ora kok bathok niku kok bathok. Kambil. Bathoke emang kurep ra? Ha iki. Lah ngopo lah aku tekon. Apa? Aki piye kudu tak jelaske. Ini dia. Yang bikin hidupku semakin semangat. Aku mung perkara-perkara bathok mengkurep kok semangat. Ah kan wis ora iso nggo ngemis nek kurep. Bathoke sapa sing mengkurep? Bathoke sapa ti? Lah mbah. Aku wae. Kok ngaku lho. Enggak usah ditutup-tutupi. Tutupi. Bathok siapakah itu? Saya nggak punya bathok. Aku tiwas mempeng lemu bayangke. Mempeng kecilik. Bayangannya nggak boleh gitu ya. Betul itu. Jangan nakal. Sudah tua jangan nakal ya. Enggak, cuma rewel aja. Iya. Apa itu? Musuh iki ana terus ya jawab. Ayo cah pinter kok. Kok suwe-suwe kaya mbrebes mili to kowe. Lah guyu terus ki lho marai. Oh, aja disengkake. Sengak kene. Iki kemarau. Nek rendeng ra apa-apa gek banjir, ada. Terus. Apa maksudnya? Ora iso wong kono ya ora edong wong aku ya kur ngawur kok. Bre Mas, wis 20.000 urung. Weh, Wis 20.000 urung. 20.000. apa nih? Streamingnya kuwi. Urung kok ya. kabari kok tahu. Agak 24. Pira? 22.000. 22.000. Iya. Engko tak tambahane. Duwe apa? Duwe tak ciduke nganggo bathok. Angung remarang bendara. Oh, saiki wis mulai lukir Glutin gitu. Napa? Ana Asko Pak Tumi ana. Pak Tumi. Nggih. Kae sing duweni joglo ning Klaten. Oh, Sa Asia Tenggara kae nyuwun gending rujak jeruk sinden Mbak Tatin. Oh iya. Lah kok apa-apa transfer teng rekeninge Pak Seno. Yes. Enggak aku nek ndono terus. Lah yang kok tak jukuke terus tak keke kowe. Ama mengi dicatat Tidak boleh begitu. Itu namanya seudon. Curiga. Curiga kamu. Ini kenyataan. Kenyataan gimana wong saya yang nggak dikasih kok. Lah wong kowe ora ana tulisane kok. Ah, iki mergo tulisan sing ngono ki Tin. Mambengi oleh 2 yuta. 2 yuta. Tekan nggon aku ming 500. Lho, Kuwi dalange. Lho, dalan lho Tin, kuwi le ngaspal wae kuwi larang lho. Loh, apa dalane kok le ketok? Iya. Dalan le ngaspal larang do didak-idak nggo liwat ban. Berarti aku ora apa-apa. Karo tengah wae kok muring. Ya, aku berarti harus menerima. Ikhlas. Ikhlas. Yang penting Wong kowe ora urung tak wehi ya ora iso ning gunake. Pak Tumiono ki nek nyawer transfer ki dolar. Nggih. Ora dong asine dolar ki. Takon kae sing ngerti. le ngijolke wae bingung. Ah bingung. Lah piye to carane piye? Carane ngijolke piye? Ayo ning nggon luar kuwi kok. Luar ngendi? Kuwi lho cenger-cenger kuwi lho. Meni cenger. Men Tulisane ngono kuwi. Kalau ayo dunake cengermu. Pancen iki ya gawat ya.
Bojone melu ora? Melu kae. Rupane kok tuwek kae. Ha iki kudune bojone iki ra nesu to. Ha mangguyu. Donake cuwek. Tuwek kok Tuwek. Tuweke sak jijik-jijike wong e. Halo, Bro. Teman duetku. Bisa 25.000 ya kita tadi malam ya. Ya, jos. Sok 50 sok. Ya. Ya, karo diteruske. Dia sulis yo pijer. Nggih. Ngapa? Sinden kuwi saya suwe saya parah. Mbok sing do dipikir ki apa? Gubuk asmara do ora apal. Lali janjine mending dadak mengo. Apa? Ah. Mongko ning gubuk ki cetha kok ora iso iki kepiye? Ha ya kuwi. Ngapa nang gubuk? Ngiyup. Oh, ngiyup. Abar matun nih. Nang sawah kuwi lho, Mas. Dia sulistyo pijer ngincangake alis. Rene diwaca, ndak terane aku nyatut dhuwitmu. Aku tak rasa melu maca ora urung ya ora oman kowe kok. Ya iki sing isor dhewe iki. Isor dhewe. Dibaca Saking Pak Tumiyono kirim 2 juta kagem Pak Seno 1 juta. Tatin 500.000 lan Mbak aku ora weruh iki. Mbak Ayu 500.000. Sehono wedi sak tenggok. Lah, oh ora ono jenenge Sehono lho. Iya, Mas. Ora ono. Aku jenengmu ora ono. Ora ono iki piye, Mbak? Pancen kowe iki lelembut kok. Aku mung maca ndek Pak Seno lho, berarti HP-ne kae sing ngapusi no. Ya ora iso kok. Oh, wis dihapus jarene. Resminya namunya. Sisan bangane. Pira kuwi? 500. Ya, lumayan. Pak Tumiyono kerep-kerep nggih. Denger aku mau sanggulan gelungan. Arek kowe sanggulan terus rupamu kaya apa wis jajal. Apik. Nek sanggulan kaya bojone bokir kae lho. Kamu tak sihir dadi ayam ngono. Nek sanggulan kudu dikerok kuwi brengose. Sesuk tak keroke no. Ben awal sanggulan wae kok esuk. Sanggulan. Ben ora sanggo apa-apa sanggulan tok wis. Sing penting sanggulan. Isor ora nganggo. Nyatane sanggulan yo 500 kok. Tenan lek isis ora nganggo apa-apa ya. Tekate kemuli kloso. Wis pengen dikemuli kloso? Ya kayak Ayu. Wis pengen, Mbah. Wis pengen dikemuli kloso. Aku nek ijen wedi. Lah karepe? Kancani dong. Pak Sena mau minta konco ini. Oh, dongkolmu melosot. Suwe-suwe sindane iki penyakit kabeh kok iki. Lah kowe iki ra ono kuwi iki ora duit sik kok mah kon kemul kloso. Dia dapat banyak sekali loh. Lah yo men kuwi bejakane Dede rezekine Dede. Kamu dapat apa, Mbah? Pasir. Ya ora apa-apa ya, Mbah, diterima-terimake. Nek iso diteri sak engkel kok. Waduh. Anggo ngopo? Anggo nanggul mburi. Mburi ngendi? Nggonku cedhak kali to. Ben ra banjiran. Ora wedine nggonku rak abang nek kene ireng tak oplos dadi kopi karo Indomelek. Enak sedideman. Ya. Terus no sesideman. Iki. Apa?
ana SMS nyusul. Pripun? Kagem saking Mbak Tumiyono kagem 1 juta kagem Mbak Sino, Tatin 500, Mbak Ayu 500. Ngisor dhewe iki nyusul ki Sehono 500. Iya. Alhamdulillah, Mbah. Yes. Ora sida oleh wedi. Kuwi rasan-rasan arek gelungan kuwi 500. Apa meneh nek gelungan? Iya ya, Mbah. Ndak marahi timbil. Aduh, Nas. Alhamdulillah rezeki. Seneng aja Mak ya, Mak. Muni piye? Sak penake dhewe. Diparingi sapa? Pak Limbo, Pak Limbo. Mas Seno. Saking Pak Tumiyo. Matur suwun Pak Tumiyo. Pak Tumiyono. Pak Tumiyono. Direktur Wijaya Karya. Alah wis ngerti. Wis ngerti gayamu ora. Lah nek biasane nek rawuh, wah sindan iki dolar kabeh. Oh, nendak malah yo do mumet malah. Ora iso. Ana sing ngantek rasa digunakake kok pangan renget. Ha iya. Rasa dinehke nek anu. Meso kelingan. Piye to, Mbah? Piro, Mbah? Wah, le ngitung. Nyilih hidune Tatin, nyilih hidune Tita. Kon melet. Tinggalnya mau duit iki lho. Kleru e. Kok ngitung duit? Diitung lho, kok biasane cok di. Piye Tin, sida seneng aku ora? Waduh, anggakmu iki lho. Amin ngesaki det 500 e kok. Lah piye to, Mbah? 500 ki ming dienggo sedina lho, nek aku sedina. Aku sedina wis wareg kok. Ah tak tukoke pecel lele ya soke kok. Lah kowe iki tek dienggo ragat pupur wae ora entuk. Pupure Tatin iki ya 800 900. Pupurmu kuwi. Heeh, kuwi lagi pupur tok lho. Tak tuke glepung kowe tak ilag-ilig. Kuwi maling mung cukup nggo tuku bathok. Bathoke kok siji. Edian. Ya tresna. Luwe batik. Monggo, ya. Nek suaraku elek margo jenengan lho. Ana susulan meneh. Ora ono. Teneh tekor suwe-suwe. Pripun, Pak? Lho ana. Halo. Apa kabar? Wah, iki sing rat kenyonono sing jenenge rejeki. Oh, kok ora nggawa apa-apa? Monggo, Mas. Iki, Mas. Oh, nggawa tas. Iki saking nggih mik. Saking mik, Pak. Nggih. Iki saking fan Sembung Batik niki ya. Oh, Sembung Batik. Niki dadi mboten dereng dados rezekine jenengan. Oh, nek kula batik nu mboten seneng. Oh, mboten nggih. Senenge apa, Mbah? Senenge aku ki senenge kain sak batike. Oh. Losong ku bancaan, Mas. Pripun iki, Pak? Tekate mantrol wis trimo kok. Pripun niku kok dudal-udang mriki. Sampeyan ampun ngregeti lho. Mangke kajenge diresiki panitiane. Oh, nggih. Niki mbok naminipun sinten asmanipun? Oh. Kok ora ana sangkan penangin gedhe kok. Namane iki lho, Pak Panitia jenenge. Oh, panitia. Oh, nek panitia nganggo kok ngono kuwi. Nggih. Niki namung nyilih. Oh, kok tulisane dhewe? Nggih. Mas Wahono nggih, Mas nggih. Jenengan. Ah, Mas Wahono iki. Wahono. Isih sedulur. Tesih. Alih kula. Niki saking Niki Wahono kula Sehono. Ah, nggih. Riku Pak Seno. Emoh, kula riyen kok panjenengan iki terus wae kula ya ora ndek kesempatan. Oh, nggih monggo. Monggo. Niki kula ajeng nganu kenang-kenangan Tatin. Ajeng lunga teng pundi? Mriki men kajenge ketok niki lho, niki kan di streaming. Mangke jenengan men kondang ngoten lho. Mboten kondang ning mah delok bojoku nggih. Ra apa-apa rasa mikir bojone sik. Siap. Siap kok berbes milih. Ya mungkin mentale ra kuat, Pak. Nah, ngoten iki. Niki kangge Mbak Tatin. Oh. Nggih matur nuwun nggih, Pak. Kok gambare wong cilik wong kono gedhe iki.
Mbak. Niki kan dek cilik niki, Pak. Oh, nggih. Niki kan dek cilik ngoten niki. Niki kalih kagem Mbak Orisa. Oli Pori. Orisa. Nggih, terus sinten meneh? Kagem Mbak Elisa. Iki Sehosa kok ora ngono. Niki ingkang setunggal nika kagem Bapak Dalang niki niki welinge. Ulah. Nggih kula pun ngomong to, dereng rezekine jenengan. Ngoten niki mongke rak Kula nyuwun sing cilik mawon. Putih tipis. Arien rak ampun to. Niki kula gari nyaruteng niku dinas lho, Mas. Oh niku. Nggih, Pak matur suwun. Oh alah tak golek dong gedang weh. Tekate nggo jarikan kok ya rapet. Teneh kaya lemper, Mbah. Anak yo godhong gedang iki kaya lemper. Ah ya ora tak teruske aku nek lemper. Oh nggih. Lah ngopo? Nek tak cokot kelet. Nggih menika sampun, Pak. Ampun, monggo dilajengaken kula tak medun mawon. Lah kula niku pundi kok medun-medun. Ora tanggung jawab iki. Wis tak nek kesempatan e. Lah niki kula kur seneng sing papat niki kalian jenengan mboten tak seneng ae lah pripun meleh. Lah nek ra seneng sok jolke. Lah nggih. Ning aja kleru kiwa lho. Mboten tetep. Nah, menika saking Buri Kelir wis diteri kagem Pak Seho. Nah nika ampun kalih Pak. Monggo dipun tampi. Ayo, Mbah. Dikasih lho, dikasih dari belakang. Orang dikasih itu harus iki padha ora. Glo. Padha Mas. Kagem panjenengan. Gandeng kula niku. Benjang panjenengan mlebet wonten mriki. Sesak Mas. Sesak. Nek padha ijolan ayo. Mah. Konjur mah. Matukno. Nggih. Niki Diobati. Pun Jare wis medun. Lah kok isih nunggoni. kula ngerti jenengan lucune niku lho kok ora iso. Lucuane kok akeh to setenggok wedi. Wah, Oh niku ketua to? nggih nika ketuane niku wong sing nyawer niku ketuane. Nek ketua malah ampun. Nggih. Lah nggih marai ngono. Tombok samban monggo. Wah, cetha niki Kur. Jan yo ora nggawa sithik-sithik kok ngono. Blas mboten. Mboten nonton sing nyu. Monggo ra wonten liyane sing ajeng nyawet. Wah, sampun menika. Sik penting regeng. Nggih, matur nuwun. Regeng. Kita Nggih. Kek mang medun apa ten mriki? Kula ajeng medun anggur nonton jenengan nggih Mas Tulus. Nggih. Jan kaya. nggih matur nuwun nggih Pak nggih. Ya kepiye wong tas ya ora nggawa kok. Gawa lho. Wes, isine ya kok catetan tok akeh banget. Matur suwun nggih, anak-anak kula pun dadi sawer. Nek bapakne rak wis ora. Ora sangger sula wis. Mboten Mas, mboten sae. Menika memberi semangat anak-anak muda. Heeh. Kudu nek wis dadi sawer terus sinau sing apik. Ya Ratin. Yes, ora. Karo. Ayo terus Ya, sik. terus sik yo. Luwe becik patenan timbang Liwat. liwat kincange alismu kuasa glenda atiku wis lingsir ya swaku aku isih mampu lan
Kutang gede urip. Urip ana kutang gede. Ngendi? Kutang gede. Ilate dilate. Apik ilate. Apik. Ilate sapa? Ilatmu, Nduk. Aku ora melet-melet lho. Kok ngerti ilatku? Ora sadar kowe melet dhewe. Ya teruske. Urip ana kutang gede. Apa? Padha-padha. Oh. Iya. Apa, Pak? Ini ora terus. Apa, Pak? Nah. Piye njaluk apa? Duet wong loro. Lah, terus jenengan ngapa? Ayo, engko nek telu dadi triet. Trio. Oh, trio. Trio ki bimbo. Duet ki sing didol sak gelas 500 kae duet. Kae dawet, Mas. Dawet ki sing wonge wohe dipangan ireng ning kae duet, Mas. Duet ki sing dienggo renang kae. Hah? Kae oto, Mas. Oto iki apa? Otone cah cilik-cilik. Ha, ya dibawani. Mangga. Ayo. Neno. Yo.
Ya ngapa nek ngono kuwi? Kur aksi saja kok. Aksi. Ndak ada maksud apa-apa. Oke. Bojomu ngapa bojomu? Turu kata. Cah ngantukan. No ya apik nek limbukan kae. Apike piye? Ngawur. Ya ya. Kamu Aku nirokke lambemu lho. Nyenengke. Iso kemitir. lambe kok kemitir. Hah? Menggema. Tan. Ngapa lho, Mbah? Aku ki ora ngopo-ngopo kok. Nek Mbak Tatin piye? Demes. Apane? Dadi ora ono. Wis sak ngapusi lho, Mbah. Kowe upama ning tengah ngono sikep wong loro gepeng lho kowe. Gepeng. Tengah ngono sikep wong loro. Ora gepeng. Seneng aku malah. Ngapa? Aku iso nang tengah jemi ae. Piye? Lah saking tipise aku ki lho. Heeh. Tripek ora to? Gapalum. Ora lho, kok nek tak kekep kerise nyogok no. Ayo kuwi digdayaku kur nang kono kuwi. Lah iki nyongat semene lho. Senajan cilik. Ning pusaka aja tok ino. Lah apa jenenge apa iki, Mbah? Kris. Kris apa? Kris Kebakaran. Uduan apa? Udu apa jenenge kae? Senggol modot to? Heh? Udu. Iki ora disenggol wae tetep ngono kuwi wis. Delane lho Wis permanen diajeng. Napa inggih Kang Mas? Ayo. Kula. Ya wis nek krungu. Gol-goli ya ya. Ya wis kaya. Aku tak meneng wis atok. Atok pepet loro ya karemu. Sing penting malam ini aku bahagia. Bahagia mergane apa? Kenapa? Ah loro ya, Mas. Dede. Nang omah siji angele ra elok-elok. Loro dede. Dede, Mas. Dedenget. Apa kuwi? Gede-gede banget. Oh, dedenget. Apa? Ora apa-apa. Yo. Tan kandhatan sah Iki necer Rujak iki necer jero kaya sesek rumah satu. Napa? Anteng ning layah lambah-lambah kula Jawa Lomboke sapa? Lombok bosok. Lombok bosok mau ya, ora apa-apa ya, sok. Rawe
Suwe bapakne dole wis teko. Ayo joget Yana. Pocongke salah siji Mbak Ayu apa Mbak Tatin? Ya. Nggih Mbak Ayu mawon kula wau sampun nggih. Ki ana nawala meneh. Ning sajake lagi rawuh ki Mbah Gita iki sebabe. Pripun? Keluar Mbah Gita Mayudan keluarga Dam Truk. Dik Heru nyuwun lagu Podang Kuning. Lha iya. Monggo wis bar lagi diaturake. Pokoke sing nyekar Mbak Tatin tercinta. Oh iya. Nyuwun. Wah, kabeh Mbak Tatin. Itu uangnya buat siapa? Ya. Oke. Podang Kuning wis diaturake. Ya wis engko apa pleci coklat apa? Iya. Oh gagak hitam. Atau nggo apa to, Tin? Lah napa to, Mbak? Kok meri meneh? Ora meri nek kokean ki bojomu le bengep malah. Nyoranya tak kei. Nek kur lemek wis duwe. Ha kok kur nek kerjus. Ah kerduse bendina ya? Ha iya. Lah piye moh kerdus? Arep. Ya nya. Ndi to? Iki. Oh tau nek kuwi. Lho, nyekeli duit iki lho. Inceng beda ya. Lah tak inceng duwite kok. Ya yuk. Ya, bawani yo. Dehem sik yuk ben seger. Suarane. Dem kok seger. Ngono. Nah, ya wis pancen bocah kok geleman dikon. Ngelmu iku
tegesekas nyanto sani eno Satya Putya pangegese tur anggara Sampun, Mak. ya tenang wae ya. Tenang wae. Rasa mikir werna-werna. Cul ngono wae. Cul rawel. Dipun bawani, Pak. Amplop angka gangsal. Tembus. 5.000 mawon niku 5.000. Mesaya tembus e. Wis tampani ora apa-apa. Iki tak syukuri. 20 ki sesuk dadi 20 yuta. Amin. Karo ngiris kebon. Nggih, nggih, nggih. Iris kebon, Pak. Ora apa. Ora apa-apa. Wong Sumatera kebone ombo, Pak. Wah, nggih Bengkulu, Bengkulu. Oh, Bengkulu. Bengkulu, dosen Bengkulu. Saking Bengkulu. Saking Bengkulu iki. Nggih. Ini wis pensiun. Oh, pun pensiun. Pun pensiun. Kula kok 20.000. Sing nampa duit sapa? Aku 20 kok kon bawa. Lah ya sing nampa sapa? Lek nampa aku, Ya, ning kok tak keke kowe sisan. Gung jembarke Kretek Praga. Gol jembarke retek. Nggih, terus Kretek Bantar. retek Bantar. Wis jembar lho, wis telu lho dalane. Telu tok nggo liwat ijen wis gendhiyek. Sriuning. Sriuning. Nggih to, Pak. Menika Sriuning mangke Mbak Ayu bajing loncat. Nggih. 250 2 lagu. 20 kur bajinge tok. Ora nesu. Ora Tambahi piro kuwi? 10.000. 10.000 ki bajing rande buntut kuwi. Aduh. TKT Puskesmas wis 10.000 wis Sesuk nek kenal meneh nang kono nang ndi? Nang Sumatera. Pak Seno le kendalang meneh nang ndi? Sesuk rada tambah. Nggih jenengan nanggap kok.
Duwite iki Pak tobat iki. Nggih nek pun tobat mboten napa-napa. Kalau 30.000 tin. Ah dinggo bubur ya entuk sak soblok. Ayo bangane kowe mulih mau. Malah ora entuk apa-apa. Matur suwun sanget. Sumatera. Amplop ke-6. Ayo bawani sih. Wes yo bawani wis ra eneng-eneng. Mbak dibawani, Mbak. Wis asat. Wis mulih kojur iki. Putri kang sulistyeng warni. Oh joget angsal nggih. Nek joget bayar lho Pak. Napa ajeng bopong kula? Oh. Ten iki mawon. Nggih wong ngono wis kelangan akeh kok. Bapak R joget. Ora apa-apa ya ben. Ora apa-apa. Kepuasane piyai iki dhewe-dhewe. Wong aku ki 10 wis puas kok. Lahir batin. Nanti mumet dah. Nggih pun pensiun. Tur tobat nggih. Nggih. Nggih, ampun gemremeng, Pak. Kira tesih nggih dompete digedhok-gedhok. Mangga. Nganti keju pilinganku. Tekne napa? Aku isih ana kuwi jan. Guyu terus. Heeh, aku nek karo wong siji kuwi ora iso ngampet e. Nggih pun dilairke wae mbane lair ning dalan. Zaman nome mbiyen zaman dagelan Mataram ning Jawa Timur jajah wah lucune ora umum kok kuwi. Nggih. Celewo nggih Mas. Celewo mlebu pasar gedhe bleng ning Magetan apa ning Kediri ngono wong sak pasar celewo. Do foto, do ngantemi. Alah lho kok nyeler dompet kae tok kok. Ayo, kondang tenan yakin. Srining mustika tuban. Kaya Kakang Adi. Kaya kembar, yakin. Kaya kembar. Kaya nekula-nekuli. Napa ya, Pak? Oh, ora ngoten. 10.000 nggo nyambung. Monggo Pak, ampun gigrik mawon. Nggih. Joget Pak, nggih. Ampun bal-balan joget mawon. Ayo, Nak. Putra Kanjeng sira lawe tak prangkeng bacana Bebela Wiratmaya Oh jenengan dadi Wiratmaya nggih nggih. Nggih leres nggih. Mbok jajal disuntikke. Nek iki disuwuk nek iki. Nek disuntikke ke modern. Panurung sriuning gugur nggih Pak nggih sriuning. Wiratmaya gugur ora? Wiratmaya gugur ora? Wiratmaya gugur mboten? Mboten. Oh mboten. Ora. Oh pales. Oh disetem. Kok sik menungso disetem. Oh. Lah wong menungso kok pales nek gitar iso pales. Nggih. Oh le nguntir ngantek
Jebret. Ayo nak aja nangis wae. Mboten nangis. Rokke jenengan iki lho, heh? Kok teles? Ora ya. Oh lho. Ya. Dadi mustikaning tuban. Ketoke kuwi tok jak pasangan dagelan malah. Sabar. Ampun oyak-oyak. Lemu ra iso mlayu kok. Ya, mangga. Srihane mustika tuban labuh tresna lan sabaya pati. Mararaten wirangoyo kang wis prasetya anandang branti. Serihane datang kaniton kang cipta katange pribadi. Wirat moya putra lira sira lawe Srining kotaran ati wangsapati nalikane Pak. Sabar, Pak. Loh, kula mboten nodong. Oh, midak. Oh, nggih. Nggih. Ampun midak. Ndak mandek. Ndak mandek suarane. Nggih, ampun ngetke sinden rika mawon kok. Nggih. Ha wong wis entek sawerane kok sinden wae. Nggih. Dua lagu. Monggo kesore mau le nunggu karo nata dhuwit. Nggih. Ah nggih kula nggih mesake wis. Mboten ana pensiun wis. jenengan dosen. Jenengan niku jenengan dosen. Dosen matematika. Oh, dosen matematika. Mula hitunge memet. Nggih lho, Pak. Kudu dimenet. Angpe. Ragawa kur kari 30. Mbah. Percaya ora nek iki dosen? Percaya nek aku. Percaya ta? Heeh, ya ning Sumatera to. Sumatera, dosen Sumatera. Kok aku ora kaya ora percaya ya? Heeh. Kula? Oh nggih, ngacengi jempol tok. Oh nggih. Bapak niku seksine. Wah, pun mboten sah disekseni pun. Nggih. Sesuk aku dadi dosen nang Jana Badra tak tambahi ngono. Oh nggih. Oh. Nggih. Wis kentekan kok golek seksi. Ah bayar piro? Sesuk ki nek bapake kuwi dadi dosen nang ngendi, Bu? Sumatera. Jana Oh, Badra. Jana Badra. Pun mamatku Jana Badra. Nggih, niku Nggih. Pak Siono tambahi nggih. Nek mangke kula diangkat dadi dosen swasta, Pak Sino tak tambahi, ora nung saya. Siono Paseno. Lah nggih wong mriki niki ngarep jago dosen kok. Dosen apa? Ayo dosen 80 kuwi mau. Melong. Mboten ana, Pak. Sing penting seduluran. Nguri-uri budaya sing asli Indonesia. Nggih. Tepuk tangan untuk Pak dosen. Sing wis sudah diakui di UNESCO, Pak. Ah. Sing ngendika
Kuwi wakil Ya ono mik, Gubernur Bengkulu sing ngendika. Mergane Gubernur Bengkulu Agusin di penjara. Oh. Wakile. Nggih. Wakile kuwi nyambut acara kaya ngene iki. Oh, nggih. Mbah, dadi dosen nek pengen dadi kaya iki. Ora. Lah piye? Joget kok ngene wae. Nggih, Pun. Yo, diteruske iki. Teruske. Mengke le crita mengke. Nggih, mengke. Aku ya momen piye to iki? Apa nek iso mulih sik jukuk meneh gek cerita meneh tuh. Jukuk apa? Duit. Dadak ditutup-tutupi. Nggih, Pak nggih. Pensiun nek kok. Mboten napa-napa. Wes tukokke uyah ya asin. Yo, katres. Ya, Dek. Katresnane wirat maya. Matur nuwun Pak Bengkulu. Sapa? Ayo Elisa, ayo. Kudune digoleke sing suwe semangat, kok sing luwih setruk. Setruk beri kene. Good night everybody. Hello Grandpa. Hello, how are you? How are you? Piye modar ora? I'm fine. How about you? Can you tell me about what's your plan this day? Let's come to this filming out sini deh. The $6 million man. Selesai. Yes. Kuwi kok The $6 million man kaya film barat. Aku raya Inggris toh. Ayo ning kuwi judul film e. Oh. The $6 million man. No. Dai sini mai. Yes. Well, best. Grandpa Sehono, apa kabar? Baik. Kowe nek ketemu sinden kok ngene iki kudu tata-tata. Mula saiki dagelan kuwi dituntut belajar beberapa bahasa. Lah aku bahasa apa? Nek tiba-tiba sinden iso bahasa Inggris. Bahasa Inggris, bahasa Prancis ah. Jak omong bahasa Prancis. Vous appelez comment?
ini bedi. Apa? Ili bedi. Basa Jawa iki Prancis campur Jerman ya. Aku sok nang Jerman sok. Oh, Jerman. Sadurunge nang Prancis. Oh iya, Ceda Jerman ki ini bedi ki Pancen. aku cinta Cinta padamu. kamu, iya. I love you juga aku cintamu. Wow, ini. Ini. Juga cinta padamu. Ini. Oh, ini. Ya ya. Oh, ini basa ngendi? Cina, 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 Mas. Mandarin. Oh. Pinter Jepang. Oh, Jepang apa nih Jepang? Hi hi. Lah kok singkat banget. Oh, ngono. Ora ono Jepang kok. Mbah Sehana. Hi Halo. hi. Dong nek kene wong bareng aku ning Jepang kok biyen ya. Ya, aku ya hi hi karo kowe. Awake dhewe pas kulaanan kuwi lho, Kamboja. Sakura. Heeh, Kamboja Jepang. Iya. Kamboja Jepang. Heeh. Edan kok Elisa ki. Piye pripun bahasa? Saya lincah. Lincah apane? Ya geraknya Lah durung nari kok lincah. Lincah sing kok Bahasa ngendi? Inggris. Oh iya iki. Terlalu cerewet. Ilat ya. Apa kuwi? Apa? Terlalu cerewet. Terlalu triwis aja Oh, trewet. ceriwis. Triwis. Alias Triwis. basa Nederland Mulai lah. nyanyi. Oh yes yes yes. I'm a ganyi woman ya. Woman. Ganyi. Iya. Ya bingung dek. Wis dingklok terus wis bingung. Ayo Inggris e. Amang Inggris kok. What is your name? My name Sehono. Aku wis ngerti nek Sehono ki aku. Ayo Ben. Lah kowe iki ditakoni jenenge what is your name? My name. Urung tekon. What's your name? My name is Sehono. Your name? My name is Elisa Ursars Alaso. Ayo, very well, thank you. Very thank you. Very thank you. Sik very well thank you artinya apa? Baik-baik saja, terima kasih. Oke, nek wong Inggris. Kok men diurutke kaya basa sik Jawa. Very well thank you kok baik-baik. Anak tidak apa-apa terus no what ngono. Tidak apa-apa. Tidak apa ya, no what. No what. 1 watt, 10 watt. Lut my road. Aku bedean biyen. Dut mendut rong mairong. Apa dot my dot? Apa lute ning lendut? Oh, dot my dot. Teronge nongkrong. Oh. Tegese we terong ning pinggir sawah lho Mas Dadi. Lah iya. Ya ta, Sa? Iya, bener nggih. Wis mari le lara. Oh, nggih sampun. Pengestunipun Mbak Eyang nggih. Iya. Ah. Apa? Mbah Eyang, Eyang. Nek mbah, nek eyang. Anakku wis tuwa banget. Wis mbah eyang iyut. Ya. Ngungkuli anggur ya. Orang tua ya, tiang sepuh. Menika Mbak Elisa. Mbak Elisa ya kula nika si Hana. Saking lambemu. Lembe kula. Alah. Iya. Palao. Lambe lu ya. Lambelu. Niki minangkani pamundutan. Wau niki onten nyuwune Kartonyono nagih medho janji tapi ne. Kok tur neh tas. Iki lho, iki duwite. Nagih janji. Iya. 300. 300 tapi dalan ki aspale larang. Iya. Tapi ne ra ono gembote. Dadine ra iso. Ra iso li apa? Apa nek lagune rasah dinyanyekke nganggo gembot? Ora apa-apa. Nganggo apa? Nganggo cangkem. Ye sagora. Kira-kira dolar ora cangkeme iki. Mulut nggih nggih. Kertonyono. Biyen iki sehana, saiki sehana. Tapi untune ora ana. Ayo ora ana tenan kok untune kok. Ora Mas. Wis ah kuwi lagune Kartonyono. Aku ki ora nesu. Ning upama kowe iki karo sing rande untu. Ya, priye? Lha. Carane gembot kowe mau, ora nggo kebot, getar sendiri. Oh, iso getar sendiri. Hari sira. Oh iya ya.
Ih, apa yang ke aku nih? Imturu juni janitan nuntrate Amir kedin tebu homorihe Ay kentire Kok tekan kentire barang ki piye? Oh, Mas Andiano kentire yo. Apa kono ya ora ana wong kentir Mas Kiai. Ya ono ning basane ora kentire kok ya. Lah apa? Aku seneng realisasi. Ya termasuk bahan lho. Bagian cerdas iki. Basa apa-apa iso iki mau ban nyanyi India. India. Iya. Nek Indonesia sing tok senengi lagune sapa? Lho, apa-apa iso, Mas? Apa-apa iso? Iso. Lagu kuno iso? Kuno iso, wis rusak wis iso kok. Wow. Saking tuane lho Mas. Oh iya. Ya ta sa. Ya iya bener. Napa contone kuno? Apa Pak beda iki Pak? Misale kowe lagune anu sing kae malu aku malu. Terus piye? Pada semut merah. Luar biasa. Cerdas pancen. Yang merayap di dinding. Berbaris. Merayapi cicak ya dodo semut. Merayapi cicak. Cecak ini nek semut. Oh, ngrumut Mas. Nek semut. Yang menggerumut di aduh ya elek ya Mas. Elek. Kok jagae rapal dene apa-apa. Kau menatap curiga. Iya. Seakan penuh. Wes ke padurung to? Nek mangsul iki getek ngono. Iya bener. Aku malah wong kecemplung bumbang. Penuh aku ngono ngenai kata kunci ini loh. Iya bisa jadi. Oh iya. Iya. Penuh. Lanjutnya mau penuh. Oh iya. Seakan. Wis ra kuat pokok lendet-lendet. Aku kampet nguyuh iki ne. Oh iya. Kowe iki Elizabeth duet ro kowe kepoyoh kok anjan. Biar tok tatur Pak. Ya mega aku ne. Ora sode. Kaya cah cilik ditatur ya. Nek dek bayi ra apa-apa. Gedene semene kok ditatur. Kene. Iya. Ya niki wau nek sing niki nyuwune gubuk asmara nek sing batik. Podang kuning ya pirang-pirang nggih wonten nggih. Napa podang kuning? Nggih siap. Heeh. Ki engko isih ana, Tatin ku isih pisan kes ki. Pisan neh, Tin. Pak Tumiono ngersake rujak jeruk mau dipinangkani wis ditampani dite. 500.000 we. Senajan jeruke kecut ra apa-apa. Ning kudu dirujak ya. Ya, engko karo Ayu berdua. Heeh. Ayo ora plupuk ngono lho. Blubuk ki napa? Aku mau lancar. Oh lancar jelas iki tak wis tak jelas-jelaske ngomongi ya tak jelas-jelaske iki carane artikulasine godhong kaya ngene iki ne. Oh bar gara-gara agek cakilan. Aku le nyore mako cakil. Watatidak. Ya. Nadyan wujuh teraimu mong peksi neno agawe talining brangta ki maksudnya apa? Maksudnya anu mendekati. Oh, tak kira dari peksine. Enggak mau cinta kok. Peksine. Peksi semono wis brodol wulune. Wis ra gacor Mas nek brodol. Kok nyekukruk kae karo tilang-tilung ngono. Bapak gemujeng. Krungu brodol. Berarti ngene bapake sajake wis tilang-tilung ya. Ya ora, wis arang. Alus manis tur mrak ati neno wis wenggon kula lono
si podang kuning iba bunga hengatiku iki kok kaya bolomu kae to, Mas. Boloku sapa? Bolomu sing nganggo rambut dawa kae lho. Oh sing joget-joget. Iya, sing joget-joget kae senengan deklamasi karo Pas Bowo karo. Ono ora iki? Ora ono. Iki pengkantine. Aku ganti kok. Rambutku ya dawa. Oh, Hendi. Ning dienggo mbahku. Oh. Nyanding bisa dadi Tombo ya mangga nggih esuk awan ning omah ya esuk awan ning omah wis ora krasa kuyuran golek sing tak sayang mobang diterangku golek ora krasa esuk Sawa
jiwa